Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa tasih semangat nggih. Wonten video menika Bu Laila bakal bahas babagan novel Jawa. Menapa ingkang dipunwastani novel Jawa? Apa yang dinamakan novel Jawa? Novel Jawa itu novel yang berbahasa Jawa. Oh, jelas nggih. Menapa malih materi ingkang badhe dibahas disimak nggih. Nah, para siswa langsung wonten materi nggih. Sinau basa Jawa ing edisi menika bahas bab novel Jawa. Nggih, sakmenika langsung ten materi mawon. Para siswa sampun mangertos pengertian novel Jawa menapa dereng nggih? Ya, novel Jawa menika novel sing bahasane Jawa. Ya, seperti itu pengertiannya. Pengertian yang menurut ahli menika nggih, rerangken awujud gancaran kang duweni unsur intrinsik lan ekstrinsik, ngandhut cerita panguripan kang nyritakake sawijining paraga lan manungsa sakupengane kanthi cara ngatonake watek saben paragane migunakake basa Jawa. Nggih, jadi novel Jawa itu adalah novel yang menceritakan tentang paraga. Paraga itu tokoh manusia dan kehidupan di sekitarnya yang ada unsur intrinsik dan ekstrinsiknya. Ya, kelas sedasa kalau wingi para siswa sampun sinau bab cerkak ya. Cerkak lah kelas 11 menika sinau bab novel. Sakniki jenis-jenis novel. Jenis-jenis novel itu ada dua wonten kalih nggih menika novel serius yaiku novel kang surasane bisa manungsake manungsa. Ya, bisa memanusiakan manusia. Tegese wong kang maca bisa dadi pribadi kang luwih becik. Itu yang dinamakan novel serius. Nggih. Ingkang kaping pindho inggih menika novel hiburan yaiku novel kang ngatonake unsur hiburane saengga pamaca rinasa kepenak agawe gayeng pamaca kangge ngrampungake maca. Jadi si pembaca pamaca itu merasa terhibur ketika membaca novel dan ingin segera menyelesaikan bacaan novel tersebut. Lah sakniki unsur intrinsik novel menika sami kalian cerkak nggih. Terdiri saka tema, amanat, wonten 7. Tema, amanat, alur utawa plot, gaya bahasa, sudut pandang, latar lan wewatek. Nggih, dibahas teko siji. Tema inggih menika ceritane kuwi tentang apa sih ya? Tema minangka dasare cerita utawa gagasan umum saka sawijining novel. Lajeng amanat inggih menika minangka unsur isi sakjroning karya fiksi kang ngacu marang piwulang-piwulang utawa tumindak lan unggah-ungguh kang dicawisake panganggit. Jadi ada pesan yang tersirat di dalam novel tersebut untuk pembaca. Saniki alur. Alur menika gegayutan antar prastawa kang duweni sifat sebab akibat lan runtut. Alur kuwi dalane cerita. Ya. Ada alur maju, alur mundur, alur campuran. Nggih. Terus gaya bahasa menika cara pengucapan panganggit sajroning njlentrehake sawijining bab marang pamaca. Lajeng sudut pandang menika disebut sebagai pusat pengisahan atau posisi panganggit nglungguhake paraga punjer ing ceritane. Jadi kalau sudut pandang itu di dalam bahasa Jawa niko istilahnya punjering cerita. Nggih, ada dua sudut pandang, yaitu sudut pandang orang pertama dan sudut pandang orang ketiga. Kalau sudut pandang orang pertama itu ceritanya biasanya mengisahkan tentang aku.
Nggih, itu kalau sudut pandang orang pertama. Lah, kalau sudut pandang orang ketiga biasanya menceritakan tentang orang lain. Ya, jadi pengarang itu menceritakan tentang orang lain dan tokohnya itu tidak hanya menceritakan satu tokoh, tapi banyak tokohnya. Nah, menawi latar menika pathokan kang duweni pengertian panggon, wektu lan kahanan minangka papan dumadiné prastawa-prastawa kang diceritakake. Jadi kalau latar itu ada 3 penjelasannya nggih. Ada latar panggonan, wonten latar wektu lan wonten latar kahanan. Ingkang pungkasan inggih menika wewatek, yaiku teknik penganggit nyawisake paraga-paraga sajroning cerita saengga bisa ditepangi kepiye watek paraga kasebut. Paraga kuwi tokoh ya. Jadi teknik pengarang menjelaskan tokoh-tokoh di dalam cerita sehingga bisa diketahui bagaimana watak tokoh tersebut. Wataknya bisa dilihat dari cerita. Bisa juga dilihat dari misalnya dalam cerita itu si tokoh tinggal di lingkungan apa namanya? Banyak preman-preman di situ belakang pasar misalnya. Nah, nanti bisa disimpulkan kalau tokoh tersebut wataknya jahat misalnya. Tapi tidak semuanya seperti itu ya. Butuh analisis yang analisis yang jeru malih. Oke, menika kalau wau penjelasan saking novel Jawa. Sakniki sampun mangertos nggih menapa ingkang dipun wastani novel Jawa, menapa malih unsur intrinsik novel Jawa. Mugi-mugi saged manfaat kangge para siswa ingkang sinau ten griya. Oke? Mekaten pasinaon jarak jauh wonten video menika mangke ngenjang malih nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.